tersun di mana? Ya setor di maam, rabu. Rabu kami harus sedih di maam, apa tak tulang? Terus di maam, malah nangis. Mak makan lho, apa lho mak? Mana mana? Ah nyolong iwae ngono. Weh, sapa meneh iki? Weh, sapa meneh? Sapa meneh? Eh, meneh iki luar weh. Ya ampun, beras mung garek semene. Nggo mangan sesuk kepiye? Nggo mangan dino iki weh tetep mesti kurang iki. Tum sakake anakku mangan nggo apa mengko. Bapakne ya urung iso kirim iki kepiye? Aing. Hah? Nangis nopo, Mak? Mana ora nangis kok, Nak? Iki arep gawe masak awakmu. Meh maem to, wis lapar to. Suwe, Mak. Sabar dulu ya, Nak, tak masaki kono ngadhe mimi air putih sik ora apa-apa. Daripada kamu lesu ngono kuwi masaki engko malah mah lho. Karo diambil kayak butone mamak kepikiran butomu terus. Nggih, diambil ya nang kancamu ya. Kono mimi sik sabar engko nek mateng tak genahi. Aduh. Mak emang harus jangan sebarang. Baru kita ngelus si tenan aja. Loh, dukun itu bikin Andy ya? Pernah ngomong ya? Tak juga ya, daripada kapusan. Ah, mungkin emang sudah dirapu pen. Sudah, balik ya. Mau apa tuan emok, gue tak lemes tenan ini. Mau. Kenapa kok lemes ngono lagi? Aku udah matang ya, cowo. Mak mau jangan porah tuh. Mana aku emak ngelepet segodok kok. Piye. Aku rumah matang gak masuk. Jangan ngomong aku aja, tak tuku jajan. Aku kan orang oleh dengan rawak mu jo. Alah rapopo, meneng-meneng wae. Jowes jo. Eh kau siapa kau siapa? Nopo. Aku lah oleh dengan roko itu. Alah rapopo. Aku di rumahmu ya. Kau nahu di rumah pak. Rapopo. Tenan, tenan. Jowes jo. Jauh gini sih mu. Sih. Tak tuku aku nanti jo. Kemana sih anane yo? Aku udah ngerepoti kok hijau. Neng aja lali yo, bencapin. Langsung terbaik. Bencap dewi kok, cek yo. Aku misalnya tenang biar punya mu. Siapa? Ampun, apa kok sudah kita ngeramat tuking kepiye kolara jangan yo. Ada telu. Terus pedes pora, geng gue jangan. Ayo orang lawa gitu. Kumin ini banget. Insyaallah. Entek iki ah. Wis ana nang iki serap betul. Mugi jangan sithik-sithik. Masyaallah. Kok ana Nemo to kae? Ana isi itu kae. Wah, tenan kae Nemo kae. Ya lah, pai jos kandhani. Rasa minggat dolan karo Nemo kok seh ngeyel wae karo Nemo. Payah nek carane iki maksiat meneh iki engko mestian iki. Tak ngrasakin kok nile ngeden ki mbiyen kandhian kok angel. Injek gak nopo kae. Engko mesti berulah meneh kae. Oke, nek mau malah buta bareng gak kepiye to kae? Pamer meneh wae kowe mau. Pamer. Pamer ke kono. Kae iki cekel kowe kuncungmu kowe. Mau boleh nyo. Ada suwan ya, yo. Terus dipangan poti. Sutenan to kowe. Wis anget to yo tapi yo. Anget to. Heeh, tuku. Jo tak pangan sih yo. Kok lesu banget ya. Apa-apa mau tuh dintekke. Nak nanjo. Dejal, teman, dejal. Wis to penake wae. Wis sing lesu to. Ngrung madang wong ana. Eh. Apa iki maksud? Wis wae kowe ya, Jo. Malah terus minggat lho. Sak piye iki? Maksud apa kowe mau duluan rene njaluk pangan. Cipok to. Kowe iki mbok tau diri ngono lho iki. Anakan Siti to, tau diri. Padahal ngomong njaluk pangan. Tapi ora gimana roh? Aneh-aneh bae. Kan jero omahe ana sapa kae. Ngerti ora kowe? Kula mboten ngertos, Mak. Ora ngerti. Papa Ijo, koncane Papa Ijo bodho kae jero omahe. Kula mboten ngerti, Mak Naro. Kowe rene mesti arek kepiye? Arek nopo? Arek pangan buta meneh. Domongke makmu Siti ya. Aku wingi kae tetep ora trimo.
masalah liya. Meng arek ngapusi to masalah dukun kae. Oh. Nikon niku tenan Mak Naro. Makne kula niku ngotoke dhuwit sak yuta 300. Ah, tetep ngapusi. Kowe iki karo mbokne padha wae to. Makne kula niku pun mboten gedah dhuwit. Kula niki lesu niki njaluk paijo niki. Skenario apa meneh kuwi? Tenan apa ora? Sumpah. Saestu Mak Naro. Sumpah kula. Mboten ngapusi. Berarti kowe saiki gak lesu. Dan ini njuk kula ditembas goreng kalih Pak Ijo. Ah, masyaallah. Tenanan po. Nggih, Mak Naro. Yo sik kadhe dimam sik wae ora apa-apa. Tak jukke maem yo. Nggih. Durung maem tenan to. Dereng Mak Naro kok malah dadi komen kahanane kepiye to? Wis ku dimam sik ora apa-apa. Nggih. Duh, Gusti. Saya tak jukke komen yo, kadhe dimam sik ta. Kene wae. Duh, ya ampun, kok dadi melas men to kowe mau saiki. Nanti ora madang bareng bejo-bejo nih Pak Ijo, Jo. Madang ya saya, oh no. Keturutan rakyat itu ngerajangan main tutul uyah, yuk. Mau? Oke, Mak Naro. Jadi lega gini, lega gini. Eh, kita bangun. Oke, itu maam. Maam, Neng. Dia main kok ngelukui. Oke, Mak Naro. Ya. Kata resun, di Mak Naro. Ya, itu di maam, Rabu. Rabu, kami harus sedih, di maam, apa tak tulang. Terus, di maam, di maam. Malah, nangis, ya, gimana? Aku pengen bucah ini langsung tenang kok ya. Bisa aja lah. Timam, enak ya, enak apa ya. Aku anaknya yang menggarung ngomong gitu. Tolu ya enak tuh, enak apa tuh. Enak aja omong makmu ya. Aja omong makmu. Nek, makna kok gini. Kita malah kesenai nih. Nek, mau tangkok kok. Terus makmu aja karung iwa. Aja rupu kok ya. Ya, timam. Ya, masyarakat. Tadi ini, tadi ini nanti mau memadang orang iso aduh, di sini barang iya, memadang orang ya Allah iya, malah dari komen ini iya, tau karena ini aduh, macam aku sama soalnya ini aduh, aku butuh kopi iya, iya mau, cuma bisa ya cinta kayaknya aku gak tantuk tuh kok ngomong gue ya iya, Mak Naro bisa aduh, kantor gue telepon saya kandar ah dijunjung orang lagi kandar ki. Ayo ndar, junjung ndar nah alhamdulillah dijunjung halo halo ya iya ki bunda ya apik to piye sehat iki ngene wis rasa kesuwen-suwen iki ngene iki aku bunda nganu butuh banget duit ki karo tengah yuto ana apa ora nek iso dikirim saiki langsung rasa kesuwen. Hah? Saiki rasa kesuwen ah. Kok yang tak kok ge apa langsung kirim bae, biasa. Hah? Alah biadane kuwi isa duwe celengan nang omah. Walah nang ndi? Masyaallah, celengan kok ngisor kasur kuwi mak yo rodok koplo wong, panraya piye? Hah? Ya wis ora apa penting duit lah. Ora wis rasa kok yang takon to kuwi ciriwit bae dadi wong lanang. Heeh, utawa tak sikuke. Engko tak ganti gampang ngerti dhewe to gelangi segede-gede kawak-kawak. Sak gelang ndurku. Yo. Ya wis ngono nek kerso malah telepon. Ya sing telepon ayo. Ayo. Ya wis. Assalamualaikum. Muah. Siti iki oleh ya. Alhamdulillah. Ah, nek montek borong ke lemadang ke. Kon tak koyo. Alhamdulillah iki kok harus Siti. Iku kok kok iso nekus tesane aku harus Siti karo nemu. Alhamdulillah, besoknya gue bisa mau simpen nah. Oke, cukup. Eh, enak mau? Sampai mana tuh? Kami wira. Boten. Walah, kok cepet men tuh? Lesu banget mau? Oke, mau. Mau, ini nganu. Aku titip dari makmu. Ya, boten usah. Kita titip orang kok, nanti kita mau. Kita mau. Pancen tak pikir-pikir, pancen aku salah kok. Ini gawe gawe nempur. Gawe tebas beras, yo. Ya, makanya tak sanjangin mak. Yo. Kita kok tinggal nungguin, kau tuh mau gimakmu, omong sama guna aku yo, yo. Gue rasa nangis meneng, rasa nangis meneng. Jan, gue kira di tadi komen ini kopi itu, mau terus sun mana ro? Ya, ya. Telepon gue tak bangsul. Ya, ya, ya. Tuh mau gimakmu yo. Ya, kapan-kapan aku tetap orang no. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh Gusti, kok malah tadi komen ini ketadian nih. Nih mau ngati orang madang barang, Siti jadi madang burung. Ampun, jangan kok malah kerentes gue menit lagi ya Allah.
Kira mana tak kurang. Kira rasa tika dan malah kumain itu si tika lo. Nemo kira. Dan untungnya kau jadi celengan. Pancar kafe salah ya aku kau yo. Baiklah. Jelas penting Nemo semarap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam nak. Kau nyarap mamsik kau nong. Nasi ini semateng nih mampu ya, wae rawo foto. Aku sama amok mak. Mam di mana? Omai mak naro. Omai mak naro? Kok kamu main kesana lagi? Kok kamu diapa-apain sama mak naro lo? Ora mak. Kok ya apa salah ke kamu kira mak? Aku mau jajak paijo mak. Mau aja gawe izin keluarganya dewe-dewe gue serantu gue. Mak naro ngenai iki mak. Apa iki? Empu. Iki sekolah mak naro? Astaghfirullahaladzim, Naroh. Ya ampun, Mak Naroh bilang gimana mau? Iki kau emak Siti. Ya keterima roh, Naroh maturun, kowe sadar, gelem nyadar ke awakmu dewe. Naroh, nak kamu semam nak? Sampun mak. Mak makan lho, apa lho mak? Mana-mana? Ah nyolong iwae ngono. Weh, sapa meneh iki? Weh, sapa meneh? Sapa lho iki? Eh, ana iki luar ae weh. Wah, angel kandhane.